Para pamiyarsa ingkang dipuntresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Iwan Setiawan saking GKJ Sukaraja ing dinten menika Selasa 17 Januari 2026 kepareng maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Immanuel Adi Saputra saking GKJ Sabdo Winedhar Karanganyar. Renungan kanthi jejer lakonana tanpa panggrundel. Renungan menika kadhasaraken ing kitab suci saking Serat Filipi bab 2 ayat 51 ingkang mekaten suraosipun. Lakonana samubarang kabeh kalawan tanpa panggrundel lan suwala. Lakonana tanpa panggrundel. Narima ing pandum menika satunggaling bebasan Jawi ingkang nggadhahi teges nampi menapa kemawon kanthi ikhlas lan kebak ing pangucap syukur. Narima ing pandum menika sikep purun nampi menapa kemawon ingkang sampun kaparingaken dening Gusti. Bebasan menika memulang supados kita boten gampil ngresula utawi ngundhamana nalika ngadepi kawontenan ingkang awrat. Ananging saged nampi kanthi manah ingkang wiyar lan pitados bilih. Gusti badhe tansah nyawisi ingkang linangkung sae ing gesang menika. Bebasan menika trep kados ingkang kapangandikaaken ing Serat Filipi bab 2 ayat 51. Ayat menika minangka perangan pituturipun Rasul Paulus dhateng pasamuan ing Filipi. Kados pundi prayoginipun gesang minangka pepadhanging jagat. Ing ngriku Rasul Paulus nandhesaken sikeping manah lan tataning gesang ing saklebeting nglampahi gesang minangka tiyang Kristen. Ingkang sepisan lakonana samubarang kabeh menika nelakaken bab nindakaken tanggel jawab ing sadéngah kawontenan. Sae menika ing sesambetan kaliyan tiyang sanes ing saklebeting nyambut damel lan nalika nindakaken pelatosan. Pasamuan kedah saged nedahaken tanpa pilih-pilih ing saklebeting pambangun turut lan pelatosan. Sedaya ingkang katindakaken adhedhasar kasetyan nuhoni timbalanipun Gusti. Kaping kalih tanpa panggrundel. Tembung panggrundel ing basa Yunani kasebat gogusmos ingkang tegesipun ngresula, sambat utawi boten saged nampi kanthi bingah tumrap sadéngah kawontenan ingkang dipun adepi. Panggrundel menika asring dados tandha bilih tiyang menika dereng saged nelakaken agenging kapitadosan lan panampinipun tumrap karsanipun Gusti kados dene ingkang dipun lampahi dening bangsa Israel ing ora-ora samun. Wonten ing Wilangan bab 51 ayat 17.
Menawi kita gesang lan nindakaken samukawis kanthi tanpa pilih-pilih lan tanpa panggrundel, mesti sedaya badhe karaosaken langkung enteng lan sekeca. Dadosa tumrap gesang pribadi menapa dene dhateng sesami. Pramila sumangga sami nglampahi gesang lan nindakaken ayahan tanpa grundel. Mekaten pasamuan ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti mberkahi kita sedaya. Amin.